para kadang-kadang prajurit Ki Jagaleksa kawiwitan. Shallu ala Nabi Muhammad. Sigra bala kang tumingal kang ngacampu kang samya dali Dirate tileting kota Dyah Agung manguncang niti latenya medali pasti jonggo danyo mangamba boyo pasti jonggo danyo mangamba boyo Jagaleksa ingkang mijil saking Dusun Tempuran, Kelurahan Pager Gunung, Kecamatan Pringsurat, Kabupaten Temanggung. Nun kawula dumateng para pepunden, para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang lebda ing kawruh pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur luhur ingkang tuhu kinabekti. Dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten pantro latri tansah anggelar sababar pitutur luhur kanthi kinambaran Kitaka Suci Wahyuning Ilahi ingkang kawula mulyakaken. Dumateng panjenenganipun para pangemban pangembating praja barangkating desa nulinjih panjenenganipun Bapa Kepala Desa Klepu, Bapa Kepala Dusun ing Tambak Boyo, Bapa RW so Bapa RT ingkang satu bates Sinujarsono. Semono para rawuh kakung, semono putri para sustresna budaya ingkang kawula tresnani. Nun kawula nun ing dalu punika saking Ki Jagaleksa lumarap sowan wonten dalemipun Bapa Walto nulinjih saestu mudi dawuh timbalan dalem kinen handere anyeng kuyung utawi anggergengaken utawi mangayu bagya anggenipun Bapa Walto Kusmiyanto ing rikala dinten Selasa anetakaken ingkang wayah nulinjih Ahmad Sihabuddin. Mugi-mugi kanthi pandonga pangestu panjenengan amin panjenengan sadaya. Mugi-mugi lare ingkang nembe katetahaken dados lare ingkang saleh migunani dumateng nusa bangsa lan agama. Pramila saking punika Ki Jagaleksa ing dalu punika kenen ngaturaken satunggaling panglipur dumateng para rawuh saha dumateng para bapak saha para rawuh samudayanipun utaminipun dumateng Bapa Walto sakula wangsa. Mugi-mugi saking Ki Jagaleksa ing samangke saestu dadosaken palipuring manah dumateng para pamirsa samudayanipun.
Dening dalu punika saking Ki Jogol Beksa badhe ngaturaken pagelaran seni sore. Pramila semoga nuwun kawula dherekaken sugeng mirsani ngantos paripurna pagelaran ing dalu punika. Saking kawula pinangka talanging atur sulih salira saking Ki Jogol Beksa Purwa Madya lan Wasana kathah kekirangan kalepatanipun nyun agunging samudra pangaksami kanthi kalakhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng mirsani ngantos dumugining paripurna pagelaran. Nuwun matur nuwun.
kadekno titik purna anggonku amangsa kati mana kemreng moho agung mugianto kanugrahan aja sira ringo-ringo awa iki wasuka parisuka netepi darawanding wajib
Popo Mentaun Nggih, Candipati. ojo dadi kageteng ating Popo. Insun nyiget anggone para soreng-soreng kegeladi oleh kanuragan. Ananging ana bab kang ingsun aturake marang Popo Mentaun. Bab napa niku, Kanjeng? Sepisan para soreng-soreng kabeh aja dadi geloking atimu. Wektu iki anggonira padha gegladi olah kanuragan ingsun siget sawetara. Awit Rio Penangsang Dipati Jipang Pandolan bakal atur pangadika marang panjenengane Popo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng kabeh. Mula padha dikepekno anggonira padha ngasu lan panjenengane Popo Mentaun. Nggih, Kanjeng Dipati. Nggih. Sampun sakeca niki. Popo Mentaun, Tas pundi, Kanjeng Dipati? apa pekati ingsun kang pinangka nindakake pakaryan ngrumatsi Gagak Rimang, apa wis nindakake kewajibane apa durung Popo Mentaun? Alah, di ngapunten, Kanjeng Dipati. Kok malah supe? Pekadek. Nang di to mau Pekadek? Oh, sampun. Tindak ngarit, Kanjeng Dipati. Sanajan Popo Mentaun pinangka warangka ning Jipan Pandolan, supe nindakake jejiban insun ora paring duka marang panjenengane Popo Mentaun. Nggih, Kanjeng Dipati. Nggih. Popo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng wis padha sambeta mirengake apa kang dadi pangatikan ingsun. Sampun, Kanjeng. Sampun iki. Yo. Wektu ing dina iki ingsun ana ing bali temu Kadipaten Jipan Pandolan. Nganakake dahar kembul bujana samengko bareng-bareng marang panjenengane Popo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng amarga dina iki wektu iki ingsun nembe bae mungkasi anggon ingsun nindakake tirakat nderek ngendikane nalika semana ana ing Panti Kudus ingkang supaya ingsun nindakake tirakat sak lawase 40 dina 40 bengi Mentaun. Tirakat ingkang kados menapa niku, Kanjeng Dipati? Mentaun ingkang angka 1 nalika semana ana ing Panti Kudus ingsun lawan Rama Sunan Jafar Sotik Rio Penangsang nyuwun supaya Rio Penangsang iso jumeneng nata ana ing Pajang. Ananging kasunyatane Dimas Hadiwijaya karebet sing jumenengake nata. Mula ingsun nyuwun marang panjenengane Popo Sunan Kudus kang supaya ngreka daya supaya Rio Penangsang ingkang jumeneng nata ana ing Pajang. Nanging guna piranti kang tak suwun dileksanani marang panjenengane Popo Sunan Jafar Sotik yo Sunan Kudus nalika semana palenggane Popo Sunan Kudus kang wis dipasang piranti kang aran Rajah Kala Cakra.
Nalika semono ingsun ngersakake supaya Dimas Hadiwijaya ingkang lenggah ana ing palinggane Sunan Kudus, nanging awit Dimas Hadiwijaya ora kersa dereng penggaling ingsun supe malah ingsun kang nglenggahi palenggane Bapa Sunan Kudus kang wis pasang Raja Kalacakra. Metaun Kanjeng Adipati. Bapa Sunan Kudus ngendika sapa sing wis nglenggahi Raja Kalacakra bakal apes dayane, ilang kadigdayane, ilang kasektene. Nalika semono ingsun kang supe Dimas Hadiwijaya jengkar saka Pati Kudus, Rama Sunan Kudus mirsani riya penangsang kang lenggah ana ing palenggane Sunan Kudus. Mula ingsun bakal ilang daya kasekten ingsun, nanging awit saking katresnane Rama Sunan Kudus ingsun iso mulihake kadigdayan kanurkan ingsun, nanging kudu netepi tirakat kang lawase 40 dina 40 bengi. Metaun ngerti tirakat ingsun taun? Mboten mangertos Kanjeng. Kang sepisan ingsun ora dikeparengake dahar ngunjuk sak lawase 40 dina 40 bengi. Metaun kang angga loro sak suwene 40 dina 40 bengi ingsun ora kena sari. Mentaun apa Bapa Mentaun kuat nglakoni kang kaya mengkono? Kula mboten kiat Kanjeng Adipati. Napa Kanjeng Adipati kiat? Riyo penangsang swijining bupati ingkang kondang kaloka, bagus budi pakertine, ampuh awake, sekti mahembara. Mula kang angka 1 lan angka 2 ingsun kuat awit pamuja pandongamu Bapa Mentaun. Kanjeng, Kang angka 3 Mentaun. Napa niku Kanjeng angka 3? Sak lawase 40 dina 40 bengi riya penangsang ora kena sinandingan kelawan karwaningsun. Kamangka karwaningsun saben-saben wengi liwat ana ing ngarepan ingsun, netraningsun wis tak rem kowe. Namung atiku iso mirsani endah sulistyaning warna karwaningsun. Kaya arep ora kuat aku Mentaun. Nanging kabeh iku riya penangsang kepengin pulih kasektene, kadigdayane, mula tetep ingsun lakoni kanthi kuat 40 dina 40 bengi ora sinandingan kalian garwa kinasih. Para soreng-soreng kabeh padha dimirengke ngendikan ingsun mau supaya sliramu iso nulodo apa kang ingsun lakoni kau mau, supaya soreng-soreng kabeh lan Bapa Mentaun anggone ngrengkuh ana ing Kadipaten Jipan Pandolan iso kalis ing Sambikala. Mula wektu iki ingsun nganakake dahar bareng-bareng Kembul Bujana kang aran sinebat Swargi Kanjeng Rama Surawiyata ingkang kasebat syukuran. Anggene anggon ingsun nembe nglakoni tapa brata 40 dina 40 bengi. Mula apa wis kabeh cumawis Bapa Mentaun? Sampun Kanjeng, sampun. Niki sampun cumawis sedaya. Para soreng-soreng kabeh lan Bapa Mentaun ingsun miwiti wektu iki. Ingsun ngajak bebarengan kalian soreng-soreng kabeh lan Bapa Mentaun Kembul Bujana dar ingkang sekeca lan eca kepenak lan enak minangka bismillah tasyakur ana ing pawiwahan menika Bapa Mentaun. Monggo dipun milih Bapa Mentaun. Sedika Kanjeng, sedika. Para soreng-soreng kabeh. Ayo, Ayo, soreng. Ayo, para
Monggo. Ayo dikepenake nggih. Kanjenge nggih nganake syukuran. Ayo padha dikepenake. Monggo. Ayo. Monggo Nggih. Bapak Betaun Nggih. dipun kersakaken. Ayo para soreng. Timune dikersake ageng sanget niki Kanjeng. Ya. Kanjeng. Niki timun saking pundi kok ageng sanget niki Kanjeng? Ingsun ora mangerti mung bapa Mentaun kang minangka cecawis. Mula ingsun mung pasrah marang bapa Mentaun nalika semono apa bapa Mentaun utusan marang Pekadhik apa para soreng. Oh, nggih. Bapa Mentaun, ayo para soreng dirahapi. Diskejake. Lho, iki sing pojok kono kok malah ora dar. Apa ora kersa Ayo iwak? soreng, rene maju rene. Ayo padha dientekke. Apa? Emane gawa. Wis tuku e. Nek tuku e ora dipangan ke kepiye. Ayo soreng, ayo. Monggo panjenengan Bapa Mentaun. Para soreng kok ana sing ora dar apa kepengin soto? Soreng sing pojok kono kuwi piye? Ora dar. Oh, wis kewaregen. Bapa Mentaun. Ingsun mireng saka talingan ingsun kok kaya ana swara tawang-tawang tangis karo jaluk tulung. Tulung. Oh, para soreng. Bapa Mentaun. Sakit Kanjeng. Sakit sekali niki Kanjeng. Kaya Pekadhik ingsun kang nangis tawang-tawang karo jaluk tulung. Ana apa? Pekadhik? Aduh. Sakitnya tuh di sini Kanjeng. Oh, Pekadhik. Matur Kang Prasaja Pekadhik. Niki Kanjeng. Iya. Kula wau pas ngruput. Iya. Terus kepanggih pamongan kalih. Iya. Terus ngambil alite kula. Kok ampil lagi? Nggih Kanjeng. Terus kupinge kula disrek ngoten. Srek Kanjeng. kepriye le matur? Disrek ngoten diiris Oh, Kanjeng. diiris. Terus dicanteli nawala niki Kanjeng. Bapa Mentaun. Coba mangtiti talinganing sing Pekadhik jare ana nawala kang dislempitake ana ing talingan. Coba Bapa Mentaun. Ayo soreng, coba iki ditileki apa surasaning nawala kang tumempel ana ing kuping Pekadhik kiye. Ayo. Bocah Pekadhik. Kene. Sakit Kanjeng. Tidak Pak Sodik mawon iki soterin Kanjeng. Pak Sodik piye karepe bocah Niki Pekadhik? sakit pol. Para soreng, iki bocah Pekadhik nembe wae ana tatu ana ing talingan di rumah kang apik-apik supaya iso nindakake kewajiban jejibane sak teruse. Nggih Kanjeng. Bapa Mentaun, Jeng Dipati. ingsun bakal niti prisa maos ana ing nawala kang dislebatke ana ing talingan. Muga mula para soreng-soreng kabeh lan Bapa Mentaun mirengno ingsun bakal maos surasaning nawala iki. Nggih, Kanjeng kula mirengake. Soreng kabeh iki padha dirungokke. Gustimu arek maca layang. Rungokke kabeh. Miyosipun nan gintaka katur marang
Kang Mas Dipati Harya Penangsang wong bagus Nyoto Trio Penangsang pawongan kang bagus wis prasa nyoto bener Kang mangku bumi Jipang Sitnu Yudan Sagung kawula nipun Dasar satriya Jentara turasing Nalendra Yogdi Bapa Mentahun Pranyoto iki nawala kang sengaja dikirim paringake para pekatik saka Dimas Hadiwijaya nanging Bapa Mentahun Dimas Hadiwijaya ngalembono marang ingsun yen nyoto ingsun turasing Nalindra uga wis padha mangerti kabeh para kawula ning Jepan Panolan yen Rio Penangsang pawungan kang jumeneng dipati kang bagus mula ora mokal yen saka Pajang ana pangalembono ingkang ditujukke marang panjenengan ingsun taun Nggih, Kanjeng, nggih. mula kabeh para soreng lan panjenengan popo taun wis sak mestine ingsun dina iki rasa bungah seneng ana ing penggalih lan pranyata Dimas Hadiwijaya bae ngalembono marang ingsun mula sak temene ingsun kang pas jumeneng nata ana ing Pajang nalika semana nanging besok ingsun Rio Penangsang kang kudu iso jumeneng nata ana ing Pajang. Nggih, Kanjeng, nggih. Apa taun uga iki dina iki ana ing kalodhangan iki Bapa Walto sak keluarga uga syukur marang Gusti Kang Maha Kawasa ana ing kajat muga panjenengane tansah kalis ing sambikala sembada ingkang sineja lan jumbuh ingkang ginayuh taun Nggih, Kanjeng, nggih. Amin ya Allah Rabbal Alamin, Kanjeng. para soreng-soreng kabeh mirengno iki nawala ingsun bajotake anggon ingsun maos kok rada nyolowade amarga nawala ditulis nganggo mangsi kang abang mula dimirangake ingkang teliti Bapa Mentahun lan kabeh para soreng yo Nggih, Kanjeng, nggih. tak bajutke nggonku maos mung sedidik cacatira turasing aluhur wadi tukak rapi nalika ing pati sean ora kaya patraping piyai aku wong kang seneng durjana lan